Green Mas niki nopo sapu-sapu nak apa? Ini kok Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mancing maneh bola. Iki sepote wis kelelep iki bola. Parkirane wis kelelep, banyune wis munggah sakmene pole bola. Memang cuacanya lagi badai soalnya bola. Yang mancing selalu berhati-hati ya bola. Wis aku meh golek spot ya bola, tak sawangi kok ngene ngendi sing kira-kira apik langsung tak gaske nongkronge ya bola. Akhire wis wingi bodo ora mancing wis suwi ya bola. Ketemu maneh iki bola, aku gek meh mancing iki bola. Wis bola, aku nongkrong ning kene bola. Tak sawangi sik spote bola. Tak donganane men gacor. Sik bola ana sing wis oleh bola. Tak udohi bola. Wah, aku gek teko sono sing wong oleh bola. Nilake pemancing nilake nganggo lumut kae bola. Kayak diseser kae. Wis bar iki aku ya oleh bola. Bismillah. Oke bola, yuk ready kan bola. Langsung aja iki tak pasangi umpane bola. Wah, selak kemecer ki leh men leh iwak gede iki bola. Merete langsung tak gede-gedeke iki bola. Langsung gaske pokoke. Iki emang kudune melekat bola, nek ora melekat ya ucul ya bola. Ning dasar bola. Nah, wis ngene iki kuat iki bola. Penet-penet ngene iki wis. Ready bola, langsung lempar bola. Muga-muga ra suwe langsung respon bola. Jare iwake gek gampang bola. Iki bar bodo iki. Strike mantap bola, babone kena bola. Wih jorane menjerit bola. Ora tugel ah, muga-muga ora tugel. Wis tak peksa pokoke munggah, ayo wak munggah. Mantap. Narik bola, munggah ayo wak. Ayo. Wah, ucul. Kudu nek sapu-sapu. Ceprot bola, ceprot. Wis ra apa-apa, pasang maneh umpane ya bola. Los pokoke. Pelet. Wah, iwak apa ya bola, marake penasaran ini iki. Urung ketok soalnya mau. Ucule kayane pas ngubet-ubet ning ngisor bola. Wis ra apa-apa yuk, meneh yuk. Mangan meneh, muga-muga ya iwak gede tenan bola. Aja sapu-sapu. Wis langsung tak redikan lagi bola. Tak lemparke lagi. Niki siji langsung tak kei cacing ya bola umpane. Rasa pelet kabeh, siji pelet siji cacing wae. Gas ngene iki, jos. Oke bola, kita tunggu lagi bola responnya bola. Banyune jan apik ya bola. Serasa kaya iwak iki ukih ngono bola. Iki mbah asline mbah apa ora. Ya muga-muga ning dasar iwake mancen ukih bola. Strike bola, mantap. Wah, apa iki? Marake penasaran meneh iki. Ning kok ora goyang. Oh, nek iki sapu-sapu kok, Mas. Wis opo iki? Kae ketok kae ucul kae bola. Marake penasaran meneh bola. Iwake urung ketok. Wis ucul. Iki
Cacing iki sik utuh bolo, tinggal masang pelete bolo. Mau sing dipangan berarti pelete bolo. Wis langsung tak pasangi meneh iki bolo pelete. Ready lempar lagi bolo. Iki tetap 1 titik terus ya bolo. Muga-muga ya iwak iki ngumpul ning titik ya bolo. Bismillahirrahmanirrahim. Iki cuacane berawan pol ya bolo. Awane wis peteng bolo. Trek setrek kena bolo. Iwak nek iki bolo wader. Iki hitungane wis gede iki wader semen iki bolo. Wader putihan iki bolo. Okeh tenan nek ngene iki ning rawa pening iki bolo. Nah kaya ngene iki. Jarah tenan iki iwak ngene iki bolo. Ning gampang mati bolo iki. Kepencetnya langsung matek iki bolo. Ukurane ya lumayan iki. Siap ready-kan lagi umpane bolo. Di bulet-bulet ngene iki ya bolo. Pokoknya pas nggon kaile di bulet-bulet rada gede bolo. Karo nggon senare ya nek aku tak bulet-bulet juga bolo men bakoh tekan dasar iki. Ready bolo. Angin mulai berubah arah bolo. Mempertandakan mau turun hujan bolo. Kayak awane wis full nutup langit bolo. Respon bolo. Respon 1 2 strike. Mantap. Wih, opo iki bolo? Iki sapu-sapu nek iki Mas, ora narik kok. Alon-alon jajal bolo men. Kan dhuwur bolo. Mau narik, nek iki ora. Penasaran nek aku bolo pil mau nyontal-nyontal iwak gedhe ngene iki. Iwak opo iki bolo? Besar narik. Helikopter. Wis tak fokuske men kena sik ya bolo. Penasaran aku. Sing garai penasaran pil mau iki wae bolo. Apa masuk? Ora ngerti. Masih versi entah ini helikopter. Udu. Cover. Sik Mas, ndelok sik Mas. Apa? Sik kok wong urung cetha keterangane kok. Cover. Oi. Beli bang dulu tuh nih. Papat. Oi. Wasit, ora mati middle kok. Ora maju-maju. Apa Mas? Waduh. Ora. Kudu diguang nek iya kan. Iwak sapu-sapu bolo. Lele. Wah, hiu kene. Lele. Wis men dicekelke pawange wae bolo. Cekel ya Mas. Tak video iso gini. Kudu diguang. Oh, kata siksa dong. Oh, kudune kok. Telah lepas bolo ikan sapu-sapu nih bolo. Lele dumbo. Wis rak penasaran meneh bolo. Sing mangan mau jebulane sapu-sapu bolo. Lanjut ready kan lagi bolo umpane bolo. Tak kira ki ya kalper ngono ya. Jebulane sapu-sapu. Wis suwi kira ngunggahke kalper barang iki. Oke, lempar lagi bolo. Muga-muga sapu-sapu ini wis ra nyantol meneh ya bolo. Nah iki bolo angine wis teko bolo.
gawa banyu udan bolo. Si tak tutupane kamerane sih bolo ndak kena banyu. Bareng iki yo tak doi bolo. Kaya ngopo nek badhe ning kene iki bolo. Tobat ning ngene Pak. Iki hitungane cilik Malah tapi penak ya ning wis nggon-nggon kae berbahaya Pak. bolo. Gubuk. Gubuk nganu ya. Iki bolo kondisi ini seperti ini bolo nek pas ada angin kencang dan ada hujan bolo wit-witane sangat kabur ngono bolo kamari nek ning sono nek bolo nek dijalan sambil bareng iki bahaya iki ora segede kaya biasane tapi iki wis berbahaya bolo. Semoga yo tenang ya bolo. Oke bolo, setelah menunggu sekian menit, sekian jam, akhirnya wis terang bolo. Langsung mancing meneh iki ya bolo. Semoga tidak datang lagi. Iwake wae sing do mangan yuk. Langsung bolo, strike mantap. Wih, langsung bolo bar badhe langsung mangan iwake. Wader iki bolo. Mungkin wadere langsung do wedi do ngumpet ning dasar iki kena iki akhire bolo. Mantap. Jos wadere. Wader putihan bolo ning gede-gede ning rawa iki bolo. Langsung lempar lagi ya bolo. Umpannya bolo. Iki pelet karo cacing ya bolo. Nek wader soalnya cok banter cacing ngiling mangan. Ya tetep predikan pelet iki sapa ngerti wawak gede. Kalper apa lele apa mangan bolo. Nek lohan sing gede ya senengi mangan pelet bolo daripada cacing. Oke bolo, respon lagi. 1 2 3 strike mantap. Langsung keangkat bolo. Wader meneh bolo. Wis poin ya bolo walaupun wader niki. Sing penting narik terhibur ya bolo. Ayo bolo redikan lagi. Umpani pelet bolo. Langsung dilemparke bolo. Iki bar badhe ning iwake mangan iki bolo. Wadere banter mangani bolo. Jos tenan 1 2 3. Oke, ready bolo. Langsung respon kae bolo, gek dunjalke wae. 1 2 strike kena mantap. Wader ya tenan to, wader meneh. Oke, ketangkap kau wader. Mantap. Ki cacing wis terpasang ya bolo. Langsung dipeleti meneh. Wadere men tambah ngumpul bolo. Mesti bar kena badhe kan ngeleh bolo iwake. Langsung lempar maneh. 1 2 3. Yah, mantap. Sampai dasar umpani. Iki wis langsung respon bolo. Iki wis respon bolo sik tinggal narik wae. 1 2 3 strike mantap. Kena bolo. Langsung disendal langsung kena bolo. Oke. Wader jen gacor bolo bar udan iki bolo. Nami ning dasar ya bolo.
nek ngambang ki iso angel lek yo gampang tapi ki yo ora ngumpul ning dasar ki ngumpul wadere bolo. Lanjut pasang lagi ya bolo, pokoknya satu umpan satu ikan nih kudune bolo, karena cuacanya ya terlalu gelap bolo, mungkin ya mancingnya ora suwe-suwe juga bolo. Ready bolo, makan tuh ikan setrek lagi. Sering-seringnya aku nek mancing ya paling ya 4 jam, ngilangi rasa jenuh, rasa penasaran bolo. Daripada gabut ning omah ya mending mancing bolo. Setrek iki bolo, setrek kena to bolo, langsung to bolo, satu umpan satu ikan nih bolo, wader iya kena bolo, wader jan resik-resik bolo, wader putihan kok bolo. Iki ukurannya lumayan bolo ge, wis kandil mau bolo. Langsung ki cacingnya ready, langsung pelete bolo. Iki serasa meh turun udan meneh bolo. Wis bar iki aku meh mulih ya bolo. Sik jajal sih penasaran tapi aku bolo, soalnya sih mangan terus ya bolo. Nek Bali yo mane iman jane. Tapi kok cuacane yo ngene iki ya bolo. Wis tak ping 5 nek ra mangan balik bolo. 1 2 3 4 5 wis balik ya bolo. Oke bolo, sampai jumpa di lain hari ya bolo. Terima kasih bolo-bolo semua. Jangan lupa subscribe, like, komentarnya ya bolo. Semoga bolo-bolo semua diberikan kesehatan selalu. Sampai jumpa di video selanjutnya ya bolo. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.